Baik hadirin sekalian, inilah seniwati cantik, bidadari cantik kami dari warga besar Seni Janger, Laksana Mustika Dewa, Yu Sastra Dewa. Masih bersama artis yang Nusastra Dewa. Bersama Apit Koleksi Duta Ukir Banyuwangi. Sastra Dewa, Laksana
Saderengipun diaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggian kalian seni Janger Laksana Mustika Dewa Nyusastra Dewa ingkang mijil saking Sumberwangi, Desa Wonosobo, Kecamatan Srono. Ingkang dipun pimpin dening Bapak Temu Haryono ugi Ibu Sumarni. Ngaturaken matur nembah nuwun kagem Bapak Ibu, tuan rumah sak keluarga dalu puniki sampun kersa ngrawaken Nyusastra Dewa sak rombongan. Mugi-mugi kawiwitan ngantos pungkasan mangke kalis ing sambikala mboten wonten alangan napa-napa, ing benjang ditambahi rejekine nggih. Amin. Lek nggadah hajat nanggap malih. Nggih niki Sastra Dewa nggih Bapak Ibu. Nggih. Kula sarencang putrinipun Bapak Temu Gi Sumarni, Ibu Sumarni, kalenggan menika minangkani pamundutan saking Bapak Ibu tuan rumah. Samenika nyuwun tetembangan utawinipun lagu-lagu. Lagune nyuwun pira, Mbak? 8 lagu. Menawi wonten pamundutan mengke sing dereng dipinangkani wonten wingking nggih, tasih dawa jangere. Mbak menawi ngersakaken Nyusastra Dewa sak rombongan, empun mirengaken hoak-hoak saking Jawi nggih Bapak Ibu. Terosipun Sastra Dewa ki regane larang, mboten sami mawon reginipun limrahe nggih. Kersane cetha genah ngubungi mawon wonten pimpinan Bapak Temu Haryono utawinipun Ibu Sumarni nggih. Soale ning jaba akeh hoak Sastra Dewa jare larang. Nggih. Alhamdulillah lek Sastra Dewa larang. Tapi mboten nggih. Nggih matur nembah nuwun. Ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem sedaya para pandhemen Nyusastra Dewa ingkang sampun rawuh sedaya kemawon. Ugi masyarakat Rejeng Kampung Anyar. Pak Ari sarombongan, Pak Edi saking Gambor, Pak Oden, Bapak Jumari, Kang Kayu Jati. Pak sapa nih? Pak Buang nggih. Sarombongan sugeng rawuh. Mas Doglek saking Pandan. Mas Haji Topir nggih sugeng rawuh. Nggih Pak Abdullah. Lagu ingkang kawitan kula spesialaken kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi sedaya para pandhemen ingkang sampun rawuh. Monggo Pak. Mas Wandi Diwa. Budaya Banyuwangi Cayo Nyusastra Dewa.
wis kelakon semene lawase isun yoriko ketiani samono suni piani kula riko kutyangan eani seporoyo ono pesire sire son welas mono watese wedang kopi pialong nongko raino bengi yo mong katoriko ayo Pak Bersama Apit Koleksi. enak Pak Matur nuwun. Yo wis kelending maning saiki sewang-sewangan kepingin kumpul maning tapi nono jalane emang anjane oh yo sendiri ati ketemu ring dino muri kalian ring driji ojo lali dumegane pati New Sastra Dewa Tidak diragukan lagi. Nggih, sedherepipun kula aturaken sugeng dalu ugi sugeng rawuh kagem sedaya masyarakat Rejeng Songgon. Ugi sugeng rawuh kagem sedaya para pandemen Jangkir New Sastra Dewa ingkang sampun rawuh Pak Ari sak rombongan, ugi Pak Buang, Pak Edi sak rombongan. Mas Adi Dopir, Pak Abdullah ugi sedaya ingkang sampun rawuh. Nggih, lagu niki kula spesialaken kagem sedaya ugi Bapak Ibu tuan rumah. Ugi ingkang wonten live streaming Mbak Dias. Kepingin isun bisa urip tentrem ngarep-ngarepno bisa urip seneng biareng riko yo biareng riko iso nemu kado ambil liyo las nong riko isun popo
yakni singkiro biar kau bisa susun merujuk kian wangi dini rasa asih hang suci riko si jarane kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi sedaya para pandemen ingkang sampun rawuh. Remanipun Cak Udin ingkang Kayu Jati, Pak Buang, Pak Bola, Pak Jumari, ugi Pak Bola, Pak Haji Topir, Pak Ari saking Kradenan, ugi Pak Sudar saking Galuh, ugi Mas Kobar, Mas Pandi Dewan sedayanipun. Monggo spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Monggo Pak, dulu pedot Pak. Elsie. Kambang kali ono ring pinggir buru ketemu awak langsung ngejer beli pedang koyok kelang ngejer wes kelongo aran keluku bisik jari di porong yang diku saben dino isun satu ngomong usik sewetu.
riko iya ingkang sapa sacara diperateli wong sing percaya banyak rodo iki waduh kang diarani pasir waduh kambyang kali ono ring pinggir guru ketemu awak langsung ngesir beli pedang koyo kelangan dhewe duit kelang alane dicari keporo dadi tipu sebetulnya isun sing bisa turu demen riko ngomong sing kebetu masih bersama Nusa Sradewa tidak dilakukan lagi aring-aring jagat gedang campur sawi sampai kering uliye isen dikiri gedang rojo sacorong dipangan codot indang warang biangar kulon ison pedot godong sawi enake urapan nopo hati iki goyo mengkanggo riko gedang sopo sacorong diperateli dong percaya banyak rodo iki dudu kang diarani pasir waktu kambyang kali ono ring pinggir burung ketemu koyo kelangan uwe kelopo arane kelupu sigari diporo dadi pitu saben dino ison sing bisa turu demen riko ngomong sing kewetu kula terus sekang dalu kagem masyarakat Songgon pandemen sini Janger New Sastradewa ingkang sampun rawuh yen to wonten teng Jobi wonten sing sanjang Sastradewa mahal jare larang niku hoak nggih Bu Pak Sastradewa iki sugih lho iki lho barange tidak diragukan lagi sugih tenan ses spesial kagum Bapak Ibu tuan rumah Mbak Esther Sugeng Dalu Mas Doglet Mas Denny iki wis nasib isun aduh kelenti dek jeru Mas isun riko apusi padahal riko wis janji bakal urip jadi siji Mas Koprat isun usih dayani iya nelongso rasane ati aduh beri deh kulit kirti diberi rasa niati goyang Mas Ganyo pikiran sing bisa ayem sing ngatur moto walangan iya ati susahan nelongso merga
margian diriku suloyo pikiran sing bisa ayu sing ngatut moto walangan ati susahan nelongso margian diriku suloyo Limbian urip kediki saiki tinggalan yain rikalan isun wis lilo riko diempet mbok rodo Aduh mari sakaken adik. iki wis nasib isun isun riko apusi ya riko wis janji bakal urip hati siji isun osih dayani nelongso rasani ati kok teko let ganti ku peri rasa niati pikiran sing bisa ayo sing ngatut moto walangan ati susah nelongso margian diriku suloyo pikiran sing bisa ayo sing ngatut moto walangan ati susah nelongso margian diriku suloyo Inimbian urip kediki saiki tinggalan piain isolan riko wis lilo riko diempet wong liya Karya maneman ya dek. pikiran sing bisa ayem sing ngatut moto walang ati susahan nelongso margian diriku suloyo pikiran sing bisa ayem sing ngatut moto walangan ati susahan nelongso margian diriku suloyo Timbian orin kediki saiki tinggal bae Raji mesin. ison lan riko wis lilo riko diompet wong liya ya terima kasih Pakmu Sama-sama. Hei, hei. Saderengipun Sugeng rawuh sedaya para pandemen, Mas Kobar, Pak Udin, Bapak Jumari ugi sak rombonganipun. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi sedaya para pandemen. Wis keliwat semene suwene podo-podo nyendit lanyo ngoncopyane Kialau ya dek. masyo ake udo hangrin tumi kelihat sapiar ulihe son lakoni kono ngati hangat Kanti podo marang iso biayano paran kongkren tekean padi nono ye janji hang wis dipundeli Goyang Mbak Nene. Misal ada Mbak Esther. Keton hang iso Sanggo ala lompat ambihan zona kiro sing bisa maning jati siji mergo
kang sing padha parang ingsun piayangno parang kok grenteng Jihang wis dipundheri katon hangisan rasakno lopot apihan sone kira sing bisa maning yati siji mergo prahara kang pati serta wis kondang suwi uli ngenteni bukan seworo nikahan mergo agama sing tepatnya keton hangis Bisanya saka sing bisa maning hati siji mergo prahara kang pasti serta wis saka uli ngenteni buka seworo nikahan mergo agama sing tepatnya irisi sing kira ana pecake wisuwi uli nyampingi pungkase sing dadi jodhone matur nembah nuwun Pak. Sugeng dalu kagem sedaya para pandhemen ingkang sampun rawuh. Mas Haji Dabir, Mas Abdullah, iki Mbak Esther sugeng rawuh. Spesiale kagem sedayanipun Mas Kobar sugeng rawuh. Spesiale kagem Bapak Ibu tuan rumah. Sing kuryang-kuryang sewelasi riko sing ngebok sun mobok rasa riko sun bersama orang yang menyebut sayang makin jahil hati kelaran Apit koleksi Sun karepan welas asiye sonemu putih rasa hariko sembuhno mergo isun awas romo lahan riko goyang Dek Dewi kadung besok sun sing ono mungkin riko buru keroso wong hajat biar ngadepi uga bisa ngerteni iku sewu siji sone koyo keciklian rasa ses salah sendemen ngeriko ses wong hang isun welasi uga isun sayangi tekung loro ati mulo akeh piandingan nang donya iki keduten tapi sing mungkin kabeh bisa nampa kekurangan bersama Apit koleksi
ngarepan sifat aku putih rasa riko sempurna mergo mung kehilangan riko Apit Collection. Grazie musik besok mungkin riko buru kerasa wong hangsa biar ngadepi uga bisa ngerteni iku sewu siji rasa salah sendemana riko wong hangsa biar ngadepi uga bisa ngerteni teko ngoro ati sono kaya kecikan rasa Ojo suwet-suwet ya, Le. salah sendemana riko wong hangison Awas. Dadi lho iki. uga ison sayangi teko ngoro ati mulo akeh biandingan nang donya iki tapi sing mungkin kabeh bisa nampa kekurangane riko Sampai luput kabeh lho Kang Mbok. Niku mau Mbak. Kula aturaken sugeng rawuh kagem sedaya para pandhemben saking Sukorejo Pak Buang, Pak Cumari, Pak Tomati ugi Mas Jemes. Saking Gelombang ugi Pak Udin, Pak Kayu Jati, ugi Pak Dul saking Genteng, Pak Ari saking Keradenan, ayangku Mbak Esther. Minangkani pamundutan saking adikku Mas Fahmi, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah ingkang mengku gati. Niki kang pungkasan nggih. Pungkasan, Nges. Kali wis ilang gedune Diurup. pasar nono matone semarici kepianyo sing ono adyane sepi koyo ati Pejuang LDR. hati Iya. Riko kok sampai hati kok menang-menang mentolo Riko ninggal iso teko melaku
sedelo nyai upani kampung kasar yang kedua pasar nonoku menyanyi kemarici kepianyu Bersama Open Collection. Duta Ugri Banyuwangi. Hati iki semenjal radane hati hari Senam wis dene. sampai hati menang-menang mentowo Rujak soto. ninggali teko Goyang Mas Ganya. isonmu nyaco teko rego surute menganten riko kepengen sedelo nyai upan riko kanggo kampung kasar takdir gowo impen nyoto bisa ison lan riko sak temane diaten iki sing bisa nerimo tapi